Bintang Juliantara. Aku siswa SMP. Maune, aku ra seneng blas karo unggah-ungguh lan budaya Jawa sing diajarke wong tuaku. Suwene-suwe, kabeh mau dadi beda. Iki kanca raketku, Bima jenenge. Melu budene amarga ditinggal wong tuane boro dodolan bakso enek Sumatera. Lan iki kanca kancaku. Kabeh padha duwe prinsip yen ing jaman milenial saiki unggah-ungguh nomor loro. Apa meneh unggah-ungguh lan tradisi Jawa? Sing nomor siji lan penting banget iku ponsel utawa HP. Biyen aku ora gagas unggah-ungguh tata krama lan budaya Jawa. Wong tuaku malah ora tak ajeni. Aku asring dipilih makili sekolah kanggo melu lomba. Karakter positif. Ing saben maju lomba, ana wae alangan sing dadekake ora bisa menang. Rikol dolan ing daleme budene Bima, ing kono ana latihan karawitan kanggo mengeti dina kamardikan Republik Indonesia. Bima di. Lema, Bima, gole kancamu nyamale. Nalika omong-omongan karo Bima, aku krungu tembung-tembung sing ucapke dening dalang. Krungu tetembungan kui, aku dadi trenyuh. Nggawe aku percaya babakan pentingnya unggah-ungguh, tata krama lan budaya Jawa. Tak ambani meneh ya permadi. Senjata kang paling ampuh kuwi dudu tresnan tumbak. Anane mohon ing jati dirimu dewi. Mula dadi menungso kuwi aja sok pinter. Mundhak kuwi engko kepinger. Aja sok cidra. Mundhak kuwi engko cilaka. Saka kedadian kuwi, aku dadi sadar diri. Aku wiwit nggunakake unggah-ungguh kaya sing diulangke wong tuaku. Bintang. Tak kandhani ya le jenenge Pak wong urip kuwi kudu nyekel tata krama aja ngasor rakyat. Aku duwe tekad ngowahi pola pikir ngecakake unggah-ungguh lan budaya Jawa ing saben dinane. Aku kok miris ya karo kanca-kancaku saiki. Padha ora nduwe unggah-ungguh. Apa meneh seneng karo budayane dhewe. Aku pengen aweh energi apik marang wong sing paling cedhak karo aku. Syukur-syukur iso sumebar marang wong akeh. Tanggamu ke lho, wong saisa nyapu ngapel ora gor kaya kowe mendino mentelengi HP apa ora kesel tanganmu iki? Heh? Mendino kok uleki ngono kowe iki? Saiki aku bisa ngatekake polahe kanca-kancaku. Aku dadi kuatir lan sedih. Aku gedeng tenan karo tumindake kanca-kanca sing wis ora gagas babakan unggah-ungguh, tata krama lan budaya Jawa. Unggah-ungguh, tata krama, sopan santun, seneng karo budayane dhewe kuwi. Elo-elo, opo iki? Ye menang. Hah, kowe main PUBG? Nah, ngono kuwi. Kowe enak ya pemain PUBG. Awake dhewe yo iso lho. Main PUBG kanggo budayane dhewe. Piye carane? Kok iso? Kok miris ya ta karo bocah-bocah saiki iki lho awak-awake dhewe iki apa dorang duwe unggah-ungguh ya bocah saiki sing duwe unggah-ungguh tata krama iki wis arang masa contohe apa ra penting kuwi lah blas ra menarik coba ya awake dhewe duwe unggah-ungguh ayo Ah, bintang ayel enggak. Ule. Wis panas-panas ora mengis. Eh, bubar, bubar. Iya. Oh, iya. Itu pelajarannya apa? Oh, iya. Kita mulai. Nalika lewat ngarep omahe Bima sing asli, aku sak kanca weruh Bima ngadep ning ngarep omah, sedih banget. Aku nantremake Bima.
salah putar. Aku nyesel. Apalagi saiki aku sadar. Gak usah berpikir untuk kecelakaan. Saiki aku pas enak ICD. Padahal saya suai enak ini. Aku gak tahu sobat baru. Aku ngakumu. Nah, ayo ngerusak iki awak dhewe ngake unggah-unggah ana ngendi wae. Yen ora saiki kapan meneh? Yen ora awak dhewe sapa meneh? Ayo dadi remaja sing duwe tata krama, sukosita, tresna marang budayane dhewe. Budayane dhewe bakal dadi karaktere dhewe. Aku kudu duwe unggah-ungguh. Iya, aku mati kelo. Aku iya, pengen berubah. Ya wis, Bim. Senang sih, Bos. Awake dhewe bareng-bareng dongakne ibune Bima, sedek ndang mari nganggo carane dhewe-dhewe.